Bismillahirrahmanirrahim. Walal mu'alifu wal musannifu rahimahuma wa nafa'ana bi ulumna fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Sipate Allah Ar-Rahmani zat kang paring welas asih kang gede-gede ing dalem dunya lan akhirat. Sipate Gusti Allah Ar-Rahimi zat kang paring welas asih kang lembut-lembut ing dalem akhirat bloko tumrap wong mukmin. Segala puji bagi Allah, zat yang maha pengasih dan maha penyayang. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Yasin wal Qur'ani demi Al-Qur'an. Wal Qur'ani demi Al-Qur'an. Sipate Al-Qur'an Al-Hakimi kang penuh hikmah. Innaka temen setuhune sira Muhammad iku laminal mursalina, yakti saking golongane para utusan kabeh. Hadhi suratu utawi iki surat Yasin iku makiyatun bangsa Mekah temurune. Wasababu nuzuliha utawi sebabe temurune hadhi surah iku anal kuffara temen setune pira-pira wong kafir iku qalu padha ngucap sapa kufar ngucape inna Muhammadan laisa binabiyin wala mursalin. Inna Muhammadan temen setune Kanjeng Nabi Muhammad iku laisa ora nono sapa Muhammad ora nono iku binabiyin kelawan ara nabi wala mursalin lan ora wong kang den utus. Bal huwa balik utawi Muhammad iku yatimu Abi Thalibin, anak yatime Abu Thalib. Wa madzabalan ora lunga sapa Muhammad, ora lunga ilal maktabi maring nggon pemulangan, tempat belajar. Wa ma ta'allamalan ora bibinahu sapa Muhammad, ora belajar al ngilma ing ilmu minal muallimi saking guru kang mula. Fakaifa mongko bukaya apa yasiru dadi sapa Muhammad dadi iku nabiyan nabi. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Yasin demi Al-Quran yang penuh hikmah. Innaka laminal mursalin. Sesungguhnya kamu Muhammad salah seorang dari rasul-rasul dari para utusan. Ada suratu makiyatun, surat Yasin turunnya di Mekah. Wasababu nuzuliha annal kufara qalu inna Muhammadan laisa binabiyyin wala mursalin. Sebab turunnya surat Yasin bahwa orang-orang kafir mengatakan sesungguhnya Muhammad itu bukan nabi dan bukan utusan. Bal huwa yatimu Abi Thalib, bahkan beliau nabi anak yatimnya Abu Thalib. Wa ma ghabailal maktab,
beliau Nabi tidak pergi ke tempat belajar. Wa ma ta'allamal ilma minal mu'allim, dan tidak belajar ke guru yang mengajar. Tidak belajar ilmu ke guru yang mengajar. Fa kaifa yasiru nabiyya? Bagaimana beliau Muhammad jadi nabi? Bismillahirrahmanirrahim. Fakana mongko ono sapa al kufaru pira-pira wong kafir. Ana iku musyrina wong kang netepi kabeh. Netepi fi ingkarihim ing dalem ingkare kufar. Maka terjadi orang-orang kafir selalu ingkar kepadanya. Faradallahu ta'ala qaulal kufar. Faradda mongko jawab sapa Allah Ta'ala jawab qaulal kufari ing pengucape wong kafir. Allah Ta'ala menjawab ucapannya orang-orang kafir. Wa anzalalan nurunaken sapa Allah. Nurunaken hadis surata ing iki surat. yakni surat Yasin. Dengan dasar ini Allah menurunkan surat Yasin ini. Wa syahida nakseni sapa Allah bidzatihi kelan dzate Allah sifate dzatihi al jalili kang agung ala risalatihi ing atase kautuse Muhammadan wa nubuwatihi lan sifat kenabiane Muhammad. Wa anzala hadhihi surah, dan Allah menurunkan surat Yasin ini wa syahida bidzatihi al jalil, dan Allah menyaksikan dengan zatnya yang maha mulia ala risalatihi wa nubuwatihi, atas keutusannya beliau nabi dan kenabiannya beliau nabi. Faqala mongko dawuh sapa Allah ya Muhammadu he Muhammad, inna angkaro in angkaro lamun ingkar sapa al kufaru pira-pira wong kafir ingkar risalataka ingka utusan ingka utus iro risalataka ingka utus iro falatal tam mongko ojo susah sapa sira bidzalika klan mengkono ingkare kufar. Faqala ya Muhammad, maka Allah berfirman, wahai Muhammad, in angkarul kufar risalataka falatak tam bidzalik, jika orang-orang kafir ingkar atas diutusmu, maka engkau jangan susah. Ana utawi ingsun iku asyhadu nakseni ingsun innaka temen setune sira iku laminal mursalina, yakti saking golongane para utusan kabeh. Ana asyhadu innaka laminal mursalin, aku Allah menyaksikan sesungguhnya engkau tergolong golongannya para utusan. Falamma kanat mongko semangsane ana apa hadhi suratu iki surat ana iku dalatan nuduhaken wa syahidatan lan nekseni ngalari salatihi ngatasé kautuse Muhammad. Fala jarma mongko ora pesti, fala jarma mongko ora mesti yen annaha temen setuhune surat Yasin iku syarat. Dadi apa surat Yasin? Dadi iku qalbal Qur'ani, atine Al-Qur'an. Falamma kanat hadhi suratu dalatan wa syahidatan ala risalati fala jarma annaha syarat qalbal Qur'an. Ketika surat Yasin ini menunjukkan dan menyaksikan diutusnya beliau Nabi, wala jarma, maka tidak pasti annaha syarat qalbal Quran, maka pasti bahwa surat Yasin itu menjadi qalbul Quran, hatinya Al-Quran. Kama kola koyole dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, dawuh innalikulli syai'in qalban,
Inna likulli syai'in temen setune kabeh saben-saben suwiji qalban ana ati. Sebagaimana yang dikatakan oleh beliau Nabi, inna likulli syai'in qalban. Sesungguhnya setiap sesuatu ada hatinya. Wa qalbul Qur'ani utawi atine Al-Qur'an iku Yasin, surat Yasin. Wa qalbul Qur'an Yasin. Hatinya Al-Qur'an itu surat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utai sapa-sapane wong iku qara'aha maca sapa man ing Yasin. Kataba moko nulis sapa Allah Gusti Allah lahu maring man. Ditulis qiraatul Qur'ani ing maca Al-Qur'an. Oleh maca Qur'an kue mau ngasro marrotin kelawan 10 ambalan. Wa man qara'aha kataballahu qiraatul Qur'an ngasro marrotin. Dan barang siapa yang membaca surat Yasin kataballahu, maka Allah mencatat kepadanya qiraatul Qur'an ngasro marrotin. Seperti membaca Al-Quran 10 kali. 10 khataman. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kama qala lan kaya oleh ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Dawe ngeten, innallaha ta'ala temen setune Gusti Allah taala iku qara'a maca sapa Allah maca surat Yasin ing surat Yasin wa Toha lan surat Toha. Qabla ayah lako. Qabla ayah lako ing dalem sadurunge yen toh nitahaken sapa Allah nitahaken as-samawati ing pira-pira langit pitu. Wal arda lan ing bumi pitu. Tulisannya bi alfai ngamin, la ala sawab bi alfi ngamin, bi alfi ngamin kelawan kacek 1000 tahun. Wa kama qala ali salam inna Allah ta'ala qara'a surat Yasin wa Toha qabla ayah laqo as-samawati wal arda bi alfi amin. Sebagaimana yang telah dikatakan oleh beliau Nabi, sesungguhnya Allah Qara'a surat Yasin wa Toha. Allah membaca surat Yasin dan Toha. Qabla ayah lakus samawati wal arda. Sebelum Allah menciptakan langit dan bumi bi alfi amin. Selisih 1 tahun. Falamma sami'at bismillahirrahmanirrahim. Falamma sami'at pengesmasane midanget sopo al malaikatu para malaikat. Qalu mongko padha ngendika sapa malaikat, ngendikane katen tuba li ummati Muhammadin tunzalu alaihim hatani suratani. Tuba bejo kumayangan, bejo banget. Tuba bejo kumayangan di ummati Muhammadin kadhe umat Muhammad. Tunzalu den turunaken ngalaihim ing atase umat Muhammad apa hatani suratani iki surat loro Yasin dan Toha. Watuba lan bejo kumayangan liman kadhe wong sileman tahamalakan apal sapa man bihima kelawan hatani suratani. Watuba lan bejo kumayangan di alsinatin kabeh pira-pira lisan tatakallamu kang guneman apa alsinah bihima kelawan hatani suratani. Falamma samiat al malaikatu qalu tuba li ummati Muhammadin tunzalu alaihim hatani suratani wa tuba liman tahammala bihima wa tuba li alsinatin tatakallamu bihima. Ketika para malaikat mendengar, maka para malaikat berkata, tuba li ummati Muhammadin. Bahagialah bagi umat Muhammad. Tunzalu alaihim hatani suratani.
diturunkan 2 surat kepada mereka. Wa tuba liman tahammala bihima, dan bahagialah bagi orang yang hafal kedua surat Yasin dan Toha. Wa tuba li alsinatin tatakalamu bihima, dan bahagialah bagi lisan-lisan yang mengucapkan kedua surat tadi. Wa kama qala lan kaya oleh ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam dawuh ngeten, inna ahlal jannati la yaqra'una syai'an minal Qur'an illa Toha wa Yasin wa suratar Rahman. Inna ahlal jannati tamen satene ahli swarga iku la yaqra'una ora maca sapa ahlal jannah, ora maca syai'an ing siji-wiji minal Qur'ani saking Al-Qur'an illa Toha kejaba maca surat Toha, wa Yasin lan kejaba maca surat Yasin, wa surat Ar-Rahman lan kejaba maca ing surat Ar-Rahman. Wa kama qala, dan sebagaimana yang telah dikatakan oleh beliau Nabi, inna alal jannati la yaqra'una syai'an minal Qur'an illa Toha wa Yasin wa surat Ar-Rahman. Sesungguhnya ahli surga tidak membaca sesuatu dari Al-Quran kecuali membaca surat Toha, surat Yasin, surat Ar-Rahman. Wa kama qala lan kaya ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salamu, ayyuma muslimin wa muslimatin, ayyuma muslimin utawi endi-endi wong Islam lanang, wa muslimatin lan wong Islam wadon quri'a kang den wacaaken iku ngindahuma ing dalem sandinge muslimin lan muslimatin apa sing diwaca suratu Yasin, surat Yasin. Wahuma utawi muslimin lan muslimat iku fi sakaratil mauti ing dalem sekarat pati. Ayyuma muslimin nazala mongko temurun alaihima ing atase muslimin lan muslimatin bingadati kulli harfin kelawan anut wilangane saben-saben huruf, bingadati kulli harfin kelawan anut kelawan wilangane saben-saben huruf sapa sing temurun ngasratu amlakin 10 para malaikat yaqumuna hale padha ngadeg sapa ngasratu amlakin baina aitihima ing dalem antarane ngarepe, makna lazime yadun tangan, aidun jamak taksir, tapi karena tangan di depan ya lihat siake kalam. Baina aidihima ing dalem antarane pira-pira ngarepe muslimin muslimatin oleh ngadeg sufufan hale baris-baris yusalluna hale nyuwunaken rahmat sapa ngasratu amlakin alaihima ing atase muslimin muslimatin wa yastaghfiruna lan nyuwunaken ngapura sapa ngasratu amlakin lahuma maring muslimin lan muslimatin. Wa kama qala alaihi salam, sebagaimana yang telah dikatakan oleh Rasulullah alaihi salam, ayyuma muslimin wa muslimatin, setiap orang Islam laki-laki dan orang Islam perempuan quri'a mindahuma suratu Yasin wa huma fi sakratil maut, yang dibacakan di dekatnya surat Yasin ketika muslimin dan muslimat di saat sakaratul maut. Singkatnya, orang Islam
laki-laki dan perempuan ketika sakaratul maut dibacakan surat Yasin, nazala alaihima bingadati kuli harfin ngasratu amlakin, maka turunlah dengan hitungan setiap huruf malaikat 10 yakumuna baina aidihima, yang berdiri di depannya, sufufan yusalluna alaihima, berbaris dengan memohonkan rahmat kepada Allah untuk muslimin dan muslimat. Wa yastaghfiruna lahuma, dan mintakan ampun para malaikat 10 untuk muslimin dan muslimat. Wa yashhaduna lan padha nekani, wa yashhaduna lan padha nekani sapa ngasratu amlakin huslahuma ing ngedusi muslimin muslimatin, dan malaikat 10 hadir di saat muslimin muslimat yang meninggal dimandikan. Wayat banguna lan podo ngenut bureni sapa ngasratu amlakin, ngenut bureni janazatahuma ing janazahe muslimin lan muslimatin, dan 10 malaikat mengantarkan jenazahnya. Wa kama qala, lan kaya oleh ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, aksiru qiraata hadis surati, aksiru padha ngekeh-ngekehna sapa sira kabeh, ngekeh-ngekehaken qiraata hadis surati ing maca iki surat, ai surat Yasin. Fa inna fiha mongko temen setune ing dalem hadis surah khoso iso ana pira-pira ketertentuan, keistimewaan. Khoso iso ana pira-pira ketertentuan kasiratan kang akeh. Sebagaimana dikatakan oleh beliau Nabi alaihi salam, perbanyaklah baca surat Yasin, maka sesungguhnya di dalamnya ada beberapa keistimewaan khosais yang banyak. Hatta qila sehingga den ucapaken fi sarhi hadzal hadisi dalam sarai iki hadis apa